Puas kok, puas. Nanti mau parang trites dulu apa gubuk asmara dulu? Mbak Tatin no. Mbak Tatin ya, kita tampilkan ke muka. Mbak Tatin nyuwun spotnya konco-konco. Monggo bebas. Langsung. Ya. Oh, duduk spot ya. Langsung. Sugeng dalu kembaranku. Kembar piye ora? Kuwi lho, kok ya wayange nganggo kuwi ta ya, Sa? Hayo iki di request saya diminta yang limbok cangiknya kayak Mbak Tatin Mbak Elisa ya. Ya wis tak gawa to. Iki nak yo mirip to. Ya ora, cangike kurang tuwa. Cangike kurang tua. Lah kan cangike aku. Kudune Mbah Meni lho. Oh, wangune Mbah Men ya. Ya sesuk tak gaweke ning koyone kok ora wangun. Sing cangike wis trep pawakane. Limbuke kok ora sesuai ya. Kok ora sesuai piye to? Iki apik kaya ngene iki lho, cantik lho limbuke. Gede asline. Wis golek-golek. Gede iki gede TKT, gede kegayuane, gede kekarepane, gede jangkae. Tak jane arep ngece Mbak Tatin kok ketoke. Jembar wawasane jadi mindsetnya ora sempit ngono lho. Jane karepmu apa gedene apa? Gede apa? Mbok ngomong wae nek kepengin. Kowe iki dandan wedok kita berbok kamuflase. Apa to? Lah Mbak Tatin ki pasuryane kene sing mbok awase kok ngedindi iki lho. Loh, nyawang fisik yo semuanya. Nek kamu melihat hanya mukanya, muka bisa luntur. Loh, wajahe. Nek kowe bar ngaske Mbak Tatin kok jarikmu sesak. Apa iki kok yo? Aib saudara jangan. Aku ya fungsi rakitang 3 minggu pisan. Ora ada sembrono. Pripun lho, Pak? Mbak Tatin ki sinden kondang, Nggih. kabeh wis ngerti. Mboten mayen. Apa meneh nek diturokke? Ku jembare geger ki sak meja altar kok lho pas. Lho, Malah ora Malah luweh ta. Panjenengan sing kersake meja napa pripun? Hah? Kula sak lagi ngene iki kaya altar kan yo. Inilah tubuhku. Kene ting. Jenengan ki kaya nek ra ngelingi senior ngono ya wis tak kempit kan mau-mau. Ya. Mbok rasa mikir senior apa ora senior? Yo, gak ndang di apa mokeh. Lah napa? Kuwi mau digapake. Jenengan sing purun dikempit. Upama ngeten pripun? Sing nggo pancingan tatine eksekusine kalih kula ngeten pripun? Wah, ora wae, ora wae, ora wae, ora wae. Wis, ora wae. Ora. Carane mriki gur dienggo pancingan, sneke, appetizere kula sing main course kula ngoten lho. Kowe iki ora bapak karo bapak ki ora pareng ngono ki bapakmu kudune kowe iki sungkem ngabekti karo bapak kok kaya ngono lho gegek gek sungkem karo bapak Sungkem sing bener. Sungkem sing bener njaluk ngapura. Perkara babakan rupa Ayu Tatin, Ayu Apri. Bener. Babakan kapinteran mbok menawa pinter Tatin, pinter Apri. Iya. Ning babakan Subasita unggah-ungguh menawa sopan santun tetep milah bapak kula nyuwun ampun. Aku wis sedia. Sadangunipun kula Ora dedel gue tenan iki mau. kula mong buru seneng buru kondang. Buru kula populer ngantek lali bekti bapak. Pak, kok mlayu? Oh, golek kamar mandi. Wong dibekteni kok malah kaya ngono. Tenan golek kamar mandi ora. Ngono. Mbak Tatin ya karo dibantu bawa. Sakwene bapak golek kamar mandi yo nyanyi sik yo wis men wong tuwa iki pancen lagi lucu-lucune. Apa perlu nek lho, Pak? Oh, wis rampung cepet ya. Lagune apa, Sa? Lagune Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Ya. Lho, kok cepet, Pak? Sing ditokke napa? Aku kira ngetoke apa ngorbanke Rama Budi ak geret. Kul ra ono. Wah, nang kono to kok ya. Ayo Mbak Tatin. Nggih. Kok sugeng dalu Rama Budi nggih. Mbah sungkem kula Rama Budi. Sasah melu-melu kowe iki. Apa? Sir kula karo Mbak Tatin sugeng melu Rama Budi ngoten. Kok ya sopan. Ngene lho ora. Kaos kakine do bobrok. Nyengkar
iki ora ketang mung sak larek rong larek kula nyuwun berkahe Pak Kangko. Oh iya Pak Kangko lenggar aja. Mriki Pak Loh, Kangko. biasane Pak Kangko anu kula niku nderek Pak Kangko ndilalah Pak Kangko berkahi melu wonten mriki kula nggih seneng bungah tanpa upama. Ra ketang rong larek nyuwun berkahi nggih Pak Kangko. Nggih to. Pak Anom Dwijo Kangko ngantek prei iki ora dosa. Lingsem. Ling lingsem yen mutan lalampahan kang uri jos. setresno tulus nadyaneng bokas moro Nyuwun tepuk tanganipun. Anom Dwijo Kangko. Dwijo Kangko. sukses niki wau kula kangen kali kanca-kanca warga laras Nggih, Mbak Elisa matur pun suwun. saged ketemu kalian kanca-kanca utanganipun kangen kali Bude Prastiwi saged mari kangen kula Ude. Nggih, niku. Sehat terus pokoknya sedaya sukses warga laras kedepannya semakin ngrembaka matur nuwun. Matur suwun. Sembah nuwun nggih Pak Kangko, caket Pak Jangan Kangko lupa. 3 menit rahimku kram lho langsung kan. Untuk bulan depan itu Nggih. yang ngasto dalang Pak Kangko. Wonten pundi? Wonten pundi niku? Ambo sing ngundang sapa aku Oh, ora ngerti aku Lah kok dimongkep nyan menika kok. lho wong dhek jare laris banget. Mesti sasi ngarep lagi mesti enten Ayo ya. no. Ra ketang 32 ya ono. Tanggalane Nggih menika bawanipun sampun Mbak Elisa. Nggih, monggo langsung dipun lajengaken gubuk asmara Mbak Tatin. Monggo. Yen liwat aku kelingan gebek kae biyen tak keleren ning cagak kebak tulisan warna kasih Masih ada request satu lagi. Apa itu? Dari Pak Putra Dikari. Iya. Minta lagu Loro Ati 2. Oh, Loro Ati 2 nggih. Siap. Sembah nuwun, Pak Dipun Gino. ginakaken. Pak Gino matur suwun. Catatan sajroning ati datan luntur saya
joget ki penak lho. Ngwer, kok Mbak Tatin mau ecret gitu. Nah. Kurang Totalitas. all out gitu loh. Coba mungkin dicontohin Bude Mimin gimana caranya joget yang benar gitu. Mbak Tatin, nyun sewu. Kenapa? Saya tidak menggurui. Iya. Kalau di rumah kamu harus menjadi dirimu sendiri. Yes. Kamu yang kalem, kamu yang paribasan monggo terserah di rumah. Tapi sebagai seorang penampil kamu harus totalitas. Contohnya? Buanglah egomu, buanglah kalemmu, buanglah sok cantikmu. Harus Sok cantik totalitas. jar. Coba Mbah Mimin piye Jadi kamu carane ben? seninya dapat, sehatnya dapat, Tuh. bonusnya lemak-lemak tubuhmu lemak jahat hilang. Nah, nuwun sewu, Mbah Mimin niku walaupun sudah yuswane sampun istilahnya sampun rada Jujur. rada sepuh. nggih. Atasnya wanita menjelang menopause saya kayak ini loh. Menjelang mampus piye to? Coba Mas Wahyu, sik ngendang sapa Mas Wahyu to nah. Coba Wahyu. dikendangi kaya ngopo nek Mbah Mimin. Le. Ser, aduh duh. Waduh. Ser. Yau. Ayo, Mbak. Coba Apri. kayak gitu. Oh, oh. Inces Apri seperti Inces. apa? Coba. Nek kamu tidak seperti itu berarti kamu belum letting kita, Masih di bawah standar, masih perlu ditatar lagi. Ning arep lemu joget ngantek kaya uler kirek. Wah, kok Uler kok ora kirek. tertarik aku. Leripun kok ora tertarik? Wis alu wong Tatin meneng wae tinimbang kowe tobah kaya ngono kuwi. Lah kowe ngene, itu yang kowe- versi tua, belum yang versi muda ini. Inces Loh, Apri lah, bagus. Coba. Mas Wahyu coba. Coba nek Apri coba. Tatin. Coba. Lah iki nek do joget utah iki meng kaos kaki lah aku. Oh, ora masalah Tin. Mun nggonamu utah tak tampanane. Ora tanggung-tanggung, Sing sebagai utang penampil. apa neto? Kose lho iki jajal tak tes ya. Loh, suaranya mak tok tok tok. Balesen lek, balesen. Ya ora wani to, Pri. Kok yo. Coba Mbak Tati nak joget Nek, kuwi kan ASI air susu ibu. Iya, ASI. Iya ASI. Apa? Air susu iblis. Balik menungso wegah. Anu Pak Susilo coba nek biji niki wong Mbah Mimin bijine pinten? Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Tatin. Nggih niki bijine pinten sik paling tuwa dhewe wau bijine pinten? Saka Tatin sih. Tatin dereng joget to. Dereng joget. Ora, iki mau sithik ana gerakan. Oh nggih. Gerakannya sedikit. Kok jenengan pesa iki lho. Dan bagusnya Kok kaya untir-untir to, Pak? Kok kaya ngene to? Apa to kuwi? Apa ya sih ngene iki? Ya to, Pak. Gerakane iki lho. Nek joget ki ya kabeh Kok kaya seluruh ngene? badan. Gerakan kaya potensi apa? Nah, ya mulai joget tak ning sithik ngene, mulai tak bayangke sithik ngene lho. Nah, masa joget ngene iku bayangke ngene. Angel banget tuh. Sithik ning sampai ke hati. Jadi nilainya 7. 7. Saya 7. Di Apri, Pak Apri papat. Papat. Malah papa. Aja do meri nek bijiku pinunjul timbangane kowe sakarone. Bapak kula pinter. 8 ning minus 8 ngono lho. Omah min. Oh ya bener kan jenengmu Sukimin. Dadi ulang men oh jenengmu Oh alah Sukimin. men ngono. Ngene wae nek Mbak Tati ra iso joget kaya ngono kuwi kan model joget jenenge joget luar. Atau goyang luar. Mbak Tati tak celok goyang model goyang dalam. Goyang dalam. Seperti apa? Coba Mas Wahyu tolong kendangan. Kamu kan orangnya Sebelumnya pemalu. Rama ngapunten nggih Rama. Lah mboten saya ingin nggih. Rama kok iki Wes sederhana. Nalarmu piye? Rama menap. Nek mbak menawa aja aku joget. Cekak nalarmu. Lah piye? Supet pemikiranmu. Loh, mau- Satase Rama lho. Aku nyuwun sewu Rama monggo kula derekke, kula peteki nek saya kok ingin. Ya mabet pengin Kan lemer kowe. manusiawi. Wong wedok lemer. Manusiawi jenenge. Kira-kira kowe tajane marga yudane ra ono kenyang kowe. Nah, marga yudan lho kira-kira. Marga Yuda iki jajanmu. Oh iya. Gendengmu. Ngono kuwi nek sing wedok asli kok iki. Oh iya. Aku wedi. Aku nek ndek bojo kaya ngene iki dadi manten seminggu tak pateni ping pindho kowe. Lah sing mati pisan kok pindho priwe lho Pak. Wis mati wis tak pateni. Mati iki pisan wis kok. Kene, Mangsa aku kok ketoke kaya- dule, ketoke aku du level Tatin tak ning kene. Aku ndak anu paribasan profesionalitasku ndak kemampuanku dadi merosot aku nek kadare ora seimbang Sebulane ndak mau. nek banci tuwa nesu ngono ki to.
Biar Ra ngonake kowe iki ra iso mbuktekke mau iso joget tok kowe ra iso kok. Lah, Janji tua iso joget, kowe ra iso Aku joget. ya coba. iso lho, joget. Ya saiki disuwokke iki mau sih catetan tapi karo joget Ya, dalam joget. kaya ngopo coba. Wes ten wes joget wes. Iki sedara. Aku bayangke wis cukup, aku bayangke wis cukup. Loh, dan bagusnya wis ngerti lho, wis ngrasake masa Elisa ora ngrasake lho. Ora krasa aku. Wes. Aku ora kuat tenan aku. Ya wis kan, aku ora linggo kuat. wae dadi iki. Kurang sak mil. Sak nil. wes Din. Nek sak nil ki kaya pipine Den Bagus sing ngarso ki lho sak nil. Kuwi sak Ya, niling. aku kok bayangke sesuatu. Teke sapa to kuwi jane iki? Iki aja do dirasani. Lah napa? Iki ki teke Orisa. Oh alasan. Teatot sing apa? Dititipke aku siji. Lah teneh yo. Kono karek siji. Jane apa ta? Alah. Nek ra ngantel ayo dicek bareng-bareng. Yo mboten angsal nanti Manut kok. nek ora Iki do rembukan apa to kok aku ra tak paham. Lah, Rembukan kowe zaman dhisik, zaman kegusurno silir kae lho kowe. Ayo Mbak Yo. Tatin. Catatan sak jroning ati. Goyang Mbak Tati. Aduh, jare juga yang jero. nah ya. Catatan lho. Aduh, no. Saya mau. Ayo. Mak Yo. piyo. Aku kowe tadi kan. Yo. Ono mak piah emang dadi mana garuh. Lah suarane ya ngono kok. Mbak Li. Goyang dalam kok mak piyo ngono. Mbak Limbok Mak Cange. Menika sampun. Nyun sewu, Pripun Mbak Mimin? Mbak Tatin wau saya tidak mencemooh mboten nggih. Nggih. Tapi goyangannya Mbak Tatin tadi cenderung seronok, Oh, gitu. Kok iso? menggoda. Oh sing muni adudu sapa Jazali? Aku ya ora ngerti Wong kok. aku meneng wae lho. Seronok enggak mau enggak suka. Terus yang bener piye Sing to? bener piye? Aku ki nek menggoda wegah, ngomong saru wegah, nek nindakake malah kulino. Dibayar ora? Ya dibayar nek ora ya wis etuk dosa, mulih masuk angin ra bayaran ya rugi. Wis digenengi wong sak desa, wong wedok murahan mulih ra bayaran. Ya bayaran 80. Ra bayaran. Berarti ning nggon aku kudune ning nggon aku sing 20 kayak aku bayar 100 to dek mben. Alah ra apa-apa lah kayak ketuk keringet barang no kok. Oh ya wes. Ini Ya, sudah Mbak Lisa. sudah, matur nuwun Mbak Tatin boleh kembali. Wah, jan gumyak gumarenggeng jos iki. Ini Pantai Parangtritis mau nanti apa sekarang? Kanca-kanca kayaknya urung garap ya? Udah garap belum ya? Sanes serian Sanes mawon. durung. Salintune riyen nggih, niki wau wonten pamundutan. Oh, untuk trio SSP kita majukan dulu nggih. Oh iya. Monggo Bu Prastiwi kalian Ibu Wahyu Wahyu. Krisnawati kalian Ibu Bu Neti Neti Sulandari. Sulandari. Nyuwun anu spote kanca-kanca. Nek iki ra kena diganggu nek. Lah itu iki pini sepuh kok. Kula wedi ya, Pak. Orang kira yo dan ya monggo. Ngira jebul aku ora ngira yen kepethuk mutiara ana ning dalange kono rasaku Bu Prastiwi Kaya wong bingung. Sugeng dalu Mbak Wahyu. Sugeng dalu, Mbak Sarah. Nggih, sugeng dalu Bu Prastiwi. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Ibu Neti Sulandari. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, niki mau boncengan nitih napa? Nitih apa? Kok nitih Pak Parjo? Kula wau nitih Pak Parjo. Ora sembrono lho kowe karo Bu Prastiwi ngawur. Iya toh. Iki pepunden. Bu Prastiwi iki lair bareng karo adeking Kraton Kasunanan. Oh iya. Dadi iki sinden wis pirang jaman yo. Wis pirang jaman niki nek sinden carane? Walah ket aku urung lair iki wis nyinden. Nggih. Apa kita Tuwa tenan lho iki.
ning mrungsungi juga. Biar lahir meneh. Nggih niki para sinden-sinden senior yang saya hormati di Warga Laras. Menika wonten Mbak Wahyu, Bu Prastiwi kalian Bu Neti niki wonten pamundutan dari Sobat Ngebiar Indonesia. Sampun paring bebungah 1 juta. Salah satu lagunya niki wau nyuwun Bengawan Solo apa dene Taman Juruk. Nah iki gandeng iki sepuh carane ya Bengawan Solo ngaten nggih. Bengawan Solo saat-sate lho Bu. Ki engko cara keroncong dhisik terus bar kuwi cara dangdut apa cara jaranan ngono iso ra ya? Jane ngene iki jejer ki sesuai usia kok aku karo Mbak Wahyu. Pas. Kowe karo Mbak Neti. Pas. Lah pake jejere. Oh iya, operasi. Aku tetep jejer Orisa. Kok ngono nek iki engko ditagih. Ayo. Pake iki lho. Kanca-kanca siap nggih Warga Laras? Aman? Aman. Iya, siap. Monggo, saking sinten monggo. Bengawan Solo riwayatmu kini sedari dulu jadi perhatian seni musim kemarau tak seberapa akhirmu di musim hujan air mengalir sampai jauh mata airmu dari terkurung gunung seribu. Coba nek Icas apeli kaya ngopo? Air mengalir sampai jauh. Coba nek Kakak Mimin pringganin tias. Akhirnya ke laut. Iki mau rada kedisian sithik ya. Rada maksudnya aku rada ke le masuk karo musiknya kedisian sithik aku Ora, iki mau kowe ra salah ming tekmu maju. Ngono lho. Tekmu niku napa? Suarane iki maju lho lho. Oh, suarane. Dhisik ra apa-apa kala-kala dhisik. Lanjir, kula wong salah yang ngangganani tadi ke lebih dulu saya fokus saya masuk daripada Dadi musiknya. iki mau kowe gelilep ning Bengawan Solo. Ora kelilep. Maksudnya aku kleru ning alhamdulillah tertutup dengan pasuryanku sing cantik jelita iki lho. Ya, kembali ke Mbak Wahyu. Itu perahu Pokoknya sithik-sithik wong ya iki kita bagi-bagi ndilalah
Rama pun dawuh nek iso bibare aja kisuken ngono dadi jam 3 apa setengah 3 sampun rampung. Romo ki ngeman lek min. Nggak, Kali Min. nek bubarke suwe jenggote selak metu. Apa selap iki. Dadi sesuk kan iso jajan sego liwet sik ngono lho, Mbak. Nah, Ini juga spesial loh Kak Elisa. gimana? Kamu ditungguin sama bapak emakmu. Bapak, oh iya, terima kasih. Nggih, Sambil katakan menika Ibu, sampun rawuh. halo Bapak. Ah, iya, nggih. Matur suwun iki nggih kalih kanca-kanca dari Jogja Depan juga sendiri. beberapa pada datang semua. Makasih memberikan dukungan untuk kami mendalam. Niki nggih wonten pamundutan ini spesial karena ini tentang ulang tahun Santo Antonius Oke, Padua yeah. Purbayan Surakarta. Oh, Ini sambung wanci dalu tapi bawonipun dipun gantos niki wonten bawane sendiri. Nah, nanti bisa diaturkan. Boleh sekarang mungkin bisa minta gungan Mbak Ani sama Mbak Dian. Mbak Ani sama Iya. Mbak Dian. Nggih, menika saking Klaten kalih saking Surakarta. Nggih. Mbak Ani Dian sama tuh Mbak aslinya Mbak Madiun. Dian. Oh, Nggih. komplitnya ra ngerti ta Mbak Dian iki? Bisa, Dian Temi. Oh, tambah Mbak Ayu, Ayu Purwalestari. Nggih, monggo majeng. Jadi lintas provinsi. Lintas provinsi ini. Klaten, Jawa Tengah, Siap. Jogja, Jawa Timur. Iya, Jogja, Klaten, dan Surakarta. Mbak Dion. Oh, Medion ya. Oke. Boleh Iya, maju Mbak ke Dian. depan, monggo. Langsung aja. Ora, kowe mau cenanangan ning kene mau ngopo? Lah aku ketutup niki lho Pak, pilar niki lho. Dadi ra sadar yuk maju mundur dhewe. Nggih, dadi aura positifku kak nggak terpancar nek. Waduh. Ini ngono lho maksudnya. Kapan saya menjadi garda depan, kapan menjadi frontliner kalau saya lo tidak mau tampil di depan toh. Dadi aku ketutup iki terus ngono ku dandan idepku lho. Mripatku lek kocakku ndarantirake tok to dadian ketutup. Iya, kamu kan selalu tampil di depan. Heeh. Depan SD Margoyuda. Nggih, Mbak Dian, Mbak Ayu, Mbak Ani niki wonten pamundutan khusus. Nah, itu ada bawonya. Monggo nanti dialunkan nanti mboko telu-telu boleh, dua-dua boleh. Jadi Silahkan. silahkan menyanyi Mbaka 33. Mbaka 33. Cara bahasa Indonesianya Mbaka 33. Nanti coba diperjelas itu apa kata-katanya. Dari siapa ya Mbak Inces, boleh dibacakan itu? Benci, aku nyambut kayak gini kok melang-melang ya, Lek. Lah ngapa? Kur-kurmu sempritan nah ya. Deg-degan ya. Kayak kena Atane kowe garu. njur mlayu banter banget to kuwi. Lah yo, nek sinden liyane iki wedine karo Bang Titil kak dhewe wedine karo sempritan ya. Tobianya kita Lemeden-medeni gampang. Menika saking siapa sih? Saking Pak Sabar Matiu, Nggih. Kampung Sewu Purbayan, Oh, pengagum Kampung Sewu. almarhum Ki Seno Nugroho. Nggih. Menika bebingaipun dibikak mboten? Oh nggih, cobi anu. Diintip dulu. Alhamdulillah. Nggih. Menika paring bebingah 700.000. Oh nggih, ya engko Ya, para Lek. para telu ya 30.000 ya, Nduk. Para telu piye? Lah wiyagane Oh iya. dadi dipara 36. Pemanan piro, Rok? 2.500. iki ku nak do kerepotan ning gawa. Aku sing wong tertib no. Nya, nggo tuku Titip, kotang. Gua tuku kotang. Nggo ngadai cengel. Kok tanggung dari cengel. Ya, itu boleh yang atas apa yang bawah dipilih aja yang oke. Monggo kawiwitan Mbak Ani. Ya.
sejatine ing ratri puniki perlune ing bengi iki. Menyambut paroki Purbayan. Nah, niku wonten translate Pak Guru kok. Tak terangke. Wasetos pituyus wane. Ana dus-dusan cacahe 107. Kok dus-dusan cacahe 107. Aku roh kuwi dadi Umur ulang tahun yang ke-107 kok dus-dusan. dus-dusan Saya iki dadi kleru leh ngomong. Lah kok ya kos kepiah lho. Bapak ki lho. Mbak Ayu Purwalestari monggo. Babar budaya Menggelar budaya yang berbobot meteng. Purwa kang tuhu yakti Perform puppet show, oke. Pinurba nyie Lisa With the actor of puppet show is Miss Kuwi basa apa kuwi? Basa Inggris apa maksud? Basa sorry, aku bahasane Jawa elek malah bahasa Inggrisku sing lancar ya Mas Jan tadi aku. Lah kan puppet show ngono kok makanya sing aku sing ngerti perform puppet show ngono kuwi. Peper. Betso. Walah. Jiji. Wayang kulit. Wayang kulit. Mas, leh ku nyauri arep oh yes arep. Nah, nek kowe nek oh yes ki nek urung bayaran kae menjelang bayarannya oh yes, oh no, oh my god, ya rampung. Yes. dalang kang Dalang yang terkenal. Waduh, mie suhur kuwi mie instan, mie suhur, mie Yalah. gawa oke. Sugeng rawuh Pak Cahya Kuntadi, Bu Kesi. Sugeng Halo Bu Kesi, monggo pinarak mriki, monggo. Aduh, matur suwun disengkuyung. Wah, jan piyayi kondange kaya ngono kok mbang bengi iki ora pepayon lho gumunku iki. Wis ketemu Den Bang sing ngasoki wirang kabeh kok. mujudake gegambaran Mas Keswan perpet apa? Niki mengke sing ngendang kula nyuwun anu nggih request Mas Gapuk. Oh nggih wonten Mas Gapo. bojo kula niku Oh, Garwane kula. Iya bojomu. Iya bojomu ya. Iya Mbak Dian ya. Iya, lho Pak. Bojo kula niku kaya ayo. Ya. Monggo Mas Gapuk. Monggo Mas Gapo Ora persiapan. adek iki nek karo wong wedok liyane iki ora curiga, nek ro kowe curigane pol. Dari Mas sakit. bojomu ki selerane ya kok ngene iki ngono lho. lah anggere ketemu Mas Gapo di piye Mas wis pegatan porong ngono Sopo? Niku. Iki. Jane iblis kok iki. gesang ngipun manungsa ing jagat neka warna
mawon dawuhipun menika sambung wanci dalu karyane Ki Haji Sukron Suwanda. Ramanipun Pak Kanto kalian Ramanipun, Pak Pak. Cahyo pun Nggih. tadi. Nggih, monggo kanca-kanca dados. Sing gedhe pa ngapuramu
indah boyo urip lan ngandika mesti bahagia Jelain putri Matur nuwun Mbak Dian, Mbak Ayu, kalian Mbak Ani. Mbak Ani. Yang belum maju bisa langsung tampil ke muka. Ada Anting Lambang Seh, lajeng wonten Birgita, wonten Mbak Oriza Widyasari. Monggo maju ke depan. Pak Susilo. Ariza. Tur nom-nom. Mbak. Titipanmu kae jupuk sik kae. Pak kok kowe iki tega to, Pak? Rak wingi tok tetel dhewe to. Lemu jumuk kapan, Pak? Iki rak seming sing kiwa. Kapan lemu jumuk, Pak? Rak tok jupukke to wingi. Ora ya. Tak cokot tok. Ya Allah. Tak delok, Pak. Delok Pak tak demok kene to, Pak. Emang to aku ki Ketok aku Nek didemok ngono njok kepiye refleke njok piye ngono lho nek didemok iki. ora usah ngono. Kowe iki uduk tekku, Pak. Kowe ngono mergane kowe wedi to. Wong nek tak demok kowe Mun aku ki cilik yo Pak kowe gegeden. Apa? Nggih niki wonten yang paling ujung sini. Mbak Anting Lambang Seh. Nggih. Kok ngendi Nduk diperkenalke? Asli ngendi? Kula asli Kediri, Kediri. Oh, asli Jawa Kediri. Timur. Ya, sinau ning Ten isi Universitas Negeri Yogyakarta. kok diganti. Lah ya kleru kok. Oh iya. Maksudnya wis S2. Nggih. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah sebelahe wonten Nggih, kula Oriza saking Piyungan Bantul. Oriza. Yogyakarta. Oriza. Ya. Pripun Pak Oriza. Kok kaya le sengit banget karo tindakku sing ngarep. Mau kok le. Nah iki yang piyaga yang ngerdinai sinden anyar tur cantik. Cantik. Semangat. Jenengmu Semangat. sapa anak? Nggih, sugeng dalu Rama Bapak Ibu umat Gereja Santo Antonius Antonius Purbayan. Purbayan. Nggih, kula Birgita Ayu saking Kediri Jawa Timur. Birgita Rama, Ayu. kula didoani nggih Rama mugi-mugi kula pindah teng paroki mriki. Kula asline paroki Posarang. Oh aslinya Posarang. Rencana arep pindah mriki. Emang wis ana calone? Kurang enek menawa kene OMK-ne mau OMK-ne 2000 pira kok ya aku randang oleh jodoh sing padha Katolike no. Aduh. Rasa kuatir no. Ya aja kesusu. Sesuk aku tak pindah kene. Nggih. Kowe tak kepengin dadi warga kene to. Adik, kowe nek jejer Brigita, kowe nek jejer Pak D iki lho. Nek tak sawang ngono malah kaya putune arep mresake Mbah Kakung. Kowe ora apa-apa. Sing siji ketuaan siji kenomen nek dirata-rata kan pas. Mbok nyebut Pak. Ora, aku ki mung seneng ro jarike kuwi. Alah, jarike Liyane iki rak jarik model anyar. Nggih. Iki sing isih tradisional ku jenenge Anu. udan riris. Udan riris. Hujan gerimis wong ki nek prihatin gerimis awang-awangen mergo dhek ora awang-awangen nekat bersemangat jadilah motif udan riris kuwi ciptaane Paku Buwono keempat ngerti ta Oh tenane. Tenan ora iki iki. coba tak ndelok Tahu ta inti dari inti. Jadane nek jenengan ki nggo tambah cilik emang nyekel kene. ora Mas nek nggo kondisi gawat darurat ki kula mawon. ora aku iki ndelok udan riris tenan to ora aku ngono Tenan,
Pak. Kok nek gocek lek men ki semelah. Nek niku udan liris niki sing udan tangis mengko. Udan watu nek kowe. Nek niki pilihane ajeng. Niki wau pemundutan dari Pak Putra Dikari Gino Bolodewo, ada Lelo Ledong atau ada juga pemundutan Taman Juruk. Nah, tadi dilalah yang dari Pak Putra Dikari belum dipinangkani satu pun, ada 2 pemundutan. 3. Oh, 3. Loro ati Oh 2. iya. Jadi gimana? Mau yang mana? Bertiga mau minangkani yang mana? Ayo. Taman Juruk. Niku. Hah? Apa Mbak Anteng? Lho kowe mang ngongkon Taman Juruk. Taman Juruk Lelo Ledong Loro Ati 2. Nganu aja, Lelo Ledong dulu ya. Oh, Ini iya. mumpung ada Bu Kesi sama Pak Cahyo. iya. Tadi itu Pak Kangko udah memberikan berkah sedikit bahwa untuk lagu apa ki mau? Karo Mbak Tatin ki mau? Gubuk Asmoro. Asmoro. Nah, ini untuk bawa khusus Lelo Ledong saya pengen duet antara Pak Cahyo dan Bu Kesi mbok menawi kerso berkahi. Lah. Wayangan dalu menika. Pak Cahyo. Nggih. Monggo Pak Cahyo pun tadi. Nggih, dari situ boleh mau ke depan Nggih, juga Prayogi boleh juga. meniki. Silakan Pak Cahyo ke depan. Tunjukkan 2 bersaudara kompak. Kok bersaudara toh? Apa Tateng? Tuh kan. Kok 2 bersaudara? Apa to Teng? Kowe iki ngopo to Teng? Kalih Ibu Mbak Anteng, Bu Kesi. Ora kompak karo Pak Kangko. Oh lah. Oh. Soalnya katon mirip saka kene aku bingung nek bedakne. Lah wis Pak biasa. Kangko menika kadangipun sepuh, Pak Yoyok menika rayi